Kino tangguteng tanpa bisa lelati aku nyawang selendang biru semes lagane kawe bingung wajib dadi murid ora kena bicara mami sapa yen lara ora tenan ora tenan ora lara wong ngene tenan marane kudu pamit nganggo layang yen wis mari neng karang gedembel danggil ora semar dedep tidem prabawaning ratri sasatra wis manjer kawuryan tan kuciwa manise om manggap serinateng telu sini wako sang
ya pradase haglar ning cakrawala winulat langut prandene aksa kebegan saking kehing taranggono kang sumiwi om om saking kehing taranggono gagak ugak ugak hamel-hamel sak dulita lae lae nala gareng wonten pangandika ing dawuh Rama animbali dateng kula kang putra nala wigaring Petro nggih ma wonten pangandika ing dawuh nimbali dateng kang putra pun Petro Bagong nggih dalem papi nimbali dateng kula pun Bagong mulane aku karo kowe padha lumebu ing ana madyaning wana iki. Sepisan ya mung netepi tembung pono kawan pono kuwi awas kawan kuwi tegese kanca. Wis pirang-pirang taun aku karo kowe kabeh padha swita Ndara Janaka. Mulane upama Ndara Janaka nindakake tarak brata mongko aku karo kowe padha melu prihatin ora neh yen kesawapan karo ketrimaning Ndara Janaka. Oh nggih. Kula ki pun ngrasake dhewe kok, Ma. Nggih. Kula pun nggih ngraosake kok, Ma. Ndara Janaka mlebet wana prihatin kula kalih Kang Gareng melu ora mangan ora ngombe, mlebu adhi kula Bagong. Mila nggih kula rumaos bingah ora ketamu sak gebyaring kilat. Petruk biyen wis tau dadi ratu niku ya awit saka sawape Ndara Janaka. Iya. Ngerteno no dole wektu dina iki Ndara Janaka lagi gempung rasane utawa lagi prihatin. Ora ana liya mung kejaba mrihatinake ndaramu Werkudara wektu dina iki kang lagi nampa paukuman saka Dewa Suralaya. Dianggep nyebarake kawruh ingkang dadi laranganing dewa wujude kawruh kasampurnan. Oh nggih. Lah nggih to ma ing atase para dewa ki dibiyantu Ndara Werkudara ngelingke sing lali benerke sing luput ndandani sing rusak. Lah kok malah ora matur nuwun ke para Ndara Werkudara di tamani paukuman gak pripun. Ah Bathara Guru jane upama Semar gelembelane ngono tuwek kuwi lho jane. Apa ya? Barbe ira. Kae Pak Ditogok kae. Nomor loro kuwi Sumir kuwi. Nomor telu Bathara Guru. Kuwi jane upama gelembelane bisa aning Semar iki kok kogangan kok saiki. Lah iki nek marae kancane nglumpuk kono malah ngeri. Apa piye kuwi? Dengaren saiki turune rada suwe. Adate mbien sregep lho. Nggih. Muga-muga ya sesuk sregepne. Ha iya, Semar kuwi. Ngene. Aku mung meling karo kowe katelune. Lamun to kowe besok dadi pangarsa, kowe aja ninggal marang tembung momong, momot, momor, memet, mapan, mituhu lan mitayani. Nggih. Kersane pripun, Pak? Momong kuwi lire bisa dadi pengayoman gawe pepadang lan tansah ngrangkul siji lan sijine. Kaping pindho momot lire sugih kawruh bisa nanjake kawruhe kanggo raharjaning bebrayan. Kaping telu momor bisa manjing ngajur-ajer kaya dene nglakune ngangin nyrambahe sadinga papan ora mbedak-bedake siji lan sijine. Kabeh rinengkuh kaya kula wargane dhewe. Kaping papat memet
Lire wicaksana sugih petung turta ora analisir saka rantamane kaping 5 mapan bisa mernahke diri marang pasrawungan. Kaping 6 mituhu lire tumemen kanthi teteken tekun karben tekan sing dadi sediyane. Kaping 7 mitayani lire bisa gawe kerampungan kanthi linambaran rasa kawicaksanan. Lamun to kabeh para pangarsa bisa nggone pitung bab kuwi, ing kono bakal kinasih dening Gusti Kang Cipta jagat lumantar para kawula sing padha diwakili kuwi mau. Nala garing, oh nggih. Matur nuwun mawon dene Rama sampun paring piweling dhateng kang putra ketiga. Nggih, kula namung ngestaken dawuh ma anggen kula dados lurah wonten pecuk-pecukilan sageta nuhoni napa ing dados dawuhipun Rama Semar. Iya. Kang mangkono, aku tak nyedaki ora ketang. Sedih lo aku tak melu tapak semedi malah dihening. Nyuwun pituduh marang Gusti Kang Cipta jagat. Mungguh ana ngendi? Lan kepiye kudu sing tak tindakke nggone mbela marang bebener. Oh nggih, mangsa bareng. Heh. Karben kepenak lakuku aku nyuwun gathik glinding sawetara ya, Reng. Oh nggih, monggo sinten sing badhe dipun patah. Hah, aku arep nyuwun nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati. Aku pengen ngrungokke gathik glindinge kaya ngopo. Oh nggih. Iki nyoba gendhing sing lawas nggih. Mula iki anu kang gareng aku karo kowe ya kudu melu sinau jejere Petruk gareng enom kudu sregep sinau. Ya ta? Aja nganti duwe paugrah ngene wis trima engko ndak malah dadi ngethulke pikiran. Nggih. Mladate Mbak Dita rak bangsa lagu-lagu Banyuwangen. Heeh. Engko iki tak coba Mbak Dita engko gathik glinding. Terus engko Mbak Wulan Citengsu ular kambang. Terus mengko Mbak Eka ya ta Mbak Eka Prihatin aku nyuwun jeneman adu semu. Nggih. Dengko durutke sik. Nggih. Eh iki aku njaluk tulung gathik glinding sik. Nggih. Wulan cilik iki jeneman Cendol Dawet. Mripatmu ya. Monggo Mbak Dita. Monggo. Kinupita kangku. Kinupita yate. Ora ngawur, Pak. Calurutan yang nirangu pati
tak. Mano nano. Mano betet. Diet. Jane ya mat suarane. Nggih, ya mung kudu dikulinake nggih. Sing nembang Mbak Dita sing ngendang Cak Momon kuwi wis iso. Nggih. Penyiter Cak Kartolo. Lanjut Mbak Dita. Pating cruwet-wet diet rarap bantan nano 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 rokok sepirang-pirang bertantang. Duren rek. Ayo. Mano blakeng. Ano. Gan mong ledak melak-melak pintu kadak pintu mepet dendok anjek jerhaneng bayangkan lega. Alhamdulillah tining Mbak Dita ora lali karo lagon-lagon klasik. Nggih. Ya ngene iki ya, Truk. Nggih, mula ngene Kang Garing. Dununge wong bodho kuwi wong pinter sing wis rumangsa pinter, njur ora taberi sinau, entek-entekane dadi wong bodho. Nggih. Tembung pinter kuwi dununge ana wong bodho sing rumangsani bodhone. Banjur taberi sinau ngundhake marang kepinterane satemah dadi wong pinter. Nggih. Mula ora sah payo pinoyo wada winada. Petruk Garing Bagong, aku karo kowe iki Garing Bagong Petruk weton anyar, ya ta? Oke, senior-senior awake dhewe sing wis kepareng katrima ana masyarakat. Aku karo kowe mung ngempek yom katrimane Mbah Narto Sabdo kang wis nyawarga, guruku Ki Gondo Dharma ning Dung Banteng. Lan liyane lan uga katrimane para dalang sepuh kang isih lelumban ana jagating pekeliran kaya dene Bapak Haji Anom Surata, Ki Mantep Sudarsono kabeh dimpeke yome ditempil katrimane nggih dilakoni ya terus nggih ditirakati dilakoni sapa ta sing pengin digegayuhan elek ora ana kabeh iki kepenak ning serane kepenak ya kudu gelem tumindak sing becik ngono teken tekun tekan kae nggih mula aku ya matur nuwun dene para waranggana sepuh ya Mbak Dar kuwi ora kok ngiman karo ngelmune kepara bisa kanggo nuntun sak anak-anake wong kono dadi peneruse kok nggih nggih tur nuwun Mbak Dita aduh saya ayu nek ngene iki nggih wis moga-moga entang itu jodone ya kok amin iki genti Mbak Wulan sitengi suler kambang ulur kambang kene-kene ya Eka kuwi ya siap anu adu semu ayo nggih. Monggo Mbak Wulan monggo diaturke. Kalih methuk Mas Garing. Petukane ulur kambang. Ngok ora apa-apa. Lah apa piye to? Ora tiprah engko nang bagiane dhewe nggih. Monggo ulur kambang. Yo Mbak Wulan. Pucuk ora sah. Ngau cakepan lawas. Nggih, ayo. Nyangking ember ngiwoten lungguh jejer ditampa kang ayo
yo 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 yo. Pamirsa bakaran iki pamirsa sing wis mapan, Gong. Heeh. Pancen kahananipun ngeten niki Mas Gareng, yen ana pagelaran wayang, mbuh dalange sapa jenjem sing mirsani. Iki menghargai sing nyambut gawe. Agane dihargai ki awake dhewe menghargai genti sing mirsani. Saling mengapresiasi. Dadi niki nggih sing pini sepuh sing remen mat-matan iki diaturi mat-matan. Nggih. Bar batik gatik glinding sakniki ulun kambang. Kambang. Ah. Nenu-nenu. Witing tresna. Oh iya rasa aku mah keblasuk lho. Maka nenoi pipimu ana opane tatok blantok tatak nom-nom gelem ngene iki ora mung tambah ayune ya tambah kualitas. Pancen leres nggih. Dadi ora sing diapalke mung gubuk asmara. Mula ora mung napa nggih Mas kegawa dateng popularitas ning kualitas ya kudu ditengenke. Aku ora ngiwakke ora nyepelekke lulusan sekolah iki ya wis apik. Ning luwih becik meneh yen nyecep ning lapangan. Agar lapangan ki ora mung nggon teori, praktek dan rasane mesti kecekel. Leres. Mila wonten isi Surakarta niku saperangan ageng dosenipun memberi kesempatan waranggono ki ya ngrasake ning tarub. Nah, gitu. Ora mung mligi teori utawa cengkok sekolah. Sebagai laporan dumateng Bapak Firman, isi sudah menelurkan beberapa atau banyak sekali seniman dan isi merupakan sekolahan yang tidak hanya mencari ilmu tapi juga mencari nafkah. Leres. Niki kangge benteng Mas. Durung lulus we, niki dereng lulus lho Pak, lari kalih niki pun iso golek duit niki. Amin. Berarti sudah membuka lapangan pekerjaan. Iki nggih kangge filter kaya sing dadi dawuhipun Bapak Firman kula wau santen gitu. Tabuhane gamelan ning sing joget ki bangsa Spiderman, Batman, Hulk lan liyane. Lah lengko gareng ora payu. Lah niku. Mula ndak bocah cilik ku ngertine wah iki gendeng dienggo ngiringi Spiderman ora wis geseh ta. Ning dalam sisi positif kita juga harus berbangga hati. Yen to piyai luar kono gandrung karo senine awake dhewe. Nggih. Sawise digandrungi kene aja njur nepuk dada terus sombong. Malali. Oh nggih, nek nganti ora dirangkul lah malah didaku wong liya. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Wiwit panjenenganipun Bapak Firman sageta miwiti menjadi napa menika pelopor nggih. Sedaya anggota dewan tresna dhateng budaya Jawi. Amin. Mbuh ketoprak, mbuh wayang kulit, lodruk lan sanes-sanesipun. Nggih, sesuai dengan kultur budaya yang ada di wilayahnya, Mas. Nggih, ora mung atusan nggih, Mas. Ning ewon suku sing urip enten bangsa mriki, tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Nggih, wah. Iki sing ana iki siji ora kok nembang-nembang bukune Gur Disawang kok. Eka Pratin, ayo jineman adu semu. Oke. Aduh, ayo kene. Senatian mung ora ning kono, nggone ning kiwa kene. Kene nduk Eka. Kene, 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 kene. Tiga ora apa-apa. Nah, kok lungguh ijen kaya waranggana cah jaran biyen ka siji. Kembang kacang. Mereka tinggalan. Aduh, aku semu mangga. Kembang kacang kae lho. Lah iki. Aduh, jan bocah kok le.
kupurane le kaya moci. Moci yo dibedhaki. Mas Gareng. Minggir. Oh iya. Ayo kono timpuh, lungguh. Ora iki bocah iki ngopo to? Sik, tanganmu kok dibuntel iki ngopo? Ayo. Aku mau ngendritik tanganku tak kukuri iso muncek. Ayo lungguh, ning tengah, lungguh tengah. Tengah to nduk gen sing mirsani kono ber. Ora ketok. Ya kaya ngapa? Wedhus jan bocah le. Bismillah. Lungguh kok mah. Ya sapa pokoke. Ya. Lho. Nah, ngono. Mepat. Mepat senatian mung. Ya, sing sing kemenyek kae lho. Ayo, ya. Ndak, ayo. Ning sing kok nomor loro rada kemayu, Nduk. Senatian mung atu samus katu. Sing ujiwat lho. Sing ujiwat. Bocah nek penu disesuaike karo idepmu. Ha, lambemu kaya temapuk ngono lho. Ya. Sesuai karo kecantikanmu nek ngono kuwi. Iki nandhake bocah iki ora sinden cangkokan. Nggih. Ning sinden iki kudu ditarik to. Pancen betul-betul sinden sing didangir, dipantun, dirabuk. Iki nandhak. Lungguh kok ning kene. Ayo bali lungguh neh. Ayo. Kana-kana. Mosok ngono kok ya dadak digiring. Nggih. Iki jenenge proses ngoten niku, Mas. Nggih.
Yeah. Kadang ya ana lho Mas ciri-ciri ternyata dudu sinden penyanyi campur sari kabeh. Niku gumantung kadewasane, piye oleh gilut utawa latihan. Iki niki sinden kabeh iki aku percaya iki. Nggih, sing iso ya ngajari ora usah moyoki, nggih to. Sing ora iso gelem ngangsu kawruh ora usah kemeruh. Kae Mbak Darsini kae paran para sewengi ora nembang mung nyemak kok. Lah ngono wis rumangsani Mbak Darsini niku kejayaan iki wis rampung kabeh iki mawa wanci, nggih to. Apa ya wong pancen ngono kuwi gilir guman. Leres, betul. Nyokro manggilingan niku bener nggih. Nyokro bosok kupingku. Mas Gareng saiki nembang, ayo nembang. Nembang apa Mas? Sing apik Mas. Mongso borong derek, ini nek kula kepengin dandang gula sing nuntun marang kebecikan. Ngelingke bab wong urip ana ngalam donya. Nggih. Yo, yo Mas. Niki mboten gurani kula nggih mung entuk kula tembangke ten mriki. Nggih. Monggo, ayo. Kawruhana sejatine urip urip piro aneng arca padha kudu ngerti sirikane. Kudu ngerti sirikane terus. Aja dahar woh mundu. Nggih. Lan dolanan keluar kuwi. Cengkir gading milio yoiku woh ing nur mung sira ingkang waspada anyaket nawa ing ngaren rina wengi tindak awiting klapa. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puji-puji aja dah korupsi mereka yang korupsi negara merugi. Piye tekan kuwi iya ngono kuwi kuwi apa kuwi kembange manut sing tak puja-puji sing padha jujur mereka yang jujur negarane makmur piye takkan kuwi iya ngono ku. Napa karepe dandang gula Mas Gareng? Kawrana sejatine urip wis jelas wong urip kuwi ning arca padha tegese ning donya kuwi kudu ngerti sirikane ana sing entuk ana sing ora entuk sirikane apa? Aja dahar woh mundu. Ngerti woh mundu? Nggih. Woh mundu kae rupane nyenengake. Seger-segerke ning ati-ati luput-luput bejane iso gawe wetengmu murus. Dadi keterangane wong ning alam donya aja mung seneng gebyare tok. Delokno manfaat lan mudharate ana apa ora. Terus aja kepancing gebyaring lair. Nah, nadyan apik yen ora bermanfaat nopo? Nggih. Nggo apa? Terus dolanan keluak kuwi keluake wernane apa? Ireng. Ireng kuwi peteng aja sok dolanan barang sing peteng dudu hake. Nggih. Cengkir gading milio yen apa milih kanthi kencenging pikir. Ya iku woh ing nur bakar entuk pepadan. Mung sira tetep waspada anyaketno woh ing aren rina wengi kolang-kaling tansah eling.
tindak awiting kelapa entuk dening glugu sing lugu wae aja rekoneko niku piyai mbiyen nek ngilingke lumantar tembang ora cobloko ning nganggo semu nggih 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 sing diarani iki ketoke ngantem tengen ning kena kiwa ketoke nyikut kiwa ning kena tengen nggih bahkanipun napa niki dados ancasipun dalu menika rak tirakatan. Leres, Mas. Wayang niku minangka dadi serana, nglumpukke para pandemen utawi para masyarakat ya wis nglumpuk padha ndonga bebarengan. Nggih. Pribadine ya ndonga dhewe kanggo awake dhewe sak kulawarga, munggahe kanggo masyarakat lan ndongake negarane supaya ayem tentrem. Nggih, dadi tirakatan yen rumangsa kula, Mas. Nggih. Tirakatan kuwi ente tegese. Tegese napa tirakatan? Tirakatan titi mangsane sing ideal kuwi bakdo jam 12 bengi munggah. Nggih, terus rasane kudu manunggal karo pikirane. Iki kudu konsentrasi ya tembungi saiki. Nggih. Tanpa nenuwun marang kang anyipta jagat ora bakal kelakon. Dadi tirakat kuwi ya nenuwun karo sing anyipta jagat. Seranane dhewe-dhewe yen agamane Islam nggih tahajud. Tahajud. Gitu. Yen sing nasrani nggih doa malam lan liya-liyane. Cara manut agama sing dirasa. Betul, nggih. Yo niki tetembangan mleh. Nggih, wong jeneng. Iki mau ra wis mat-matan to genti sing seger yo Mbak Fahmi mriki. Aja nglokro kaya sontoloyo yen ngono yen ngono kowe kebacut bodho aja nglokro kaya sontoloyo yen ngono kowe kebacut bodho sontoloyo sepi pamrih tuyang ka matur nuwun dhateng panjenenganipun Mas Bagus sing rikala semanten anu minangka dados rono nggih panitia kalian pinanggih kalian pun Petro nggih matur sembah nuwun kagem Bapak Tarmuji selaku ketua panitia Bapak Lurah. Nggih, Bapak Subono. Nggih, Bapak Lurah. Bapak Sugiono MM selaku camat. Nggih. Ing sampun paring pengestu. Nggih. Eh, Mbak Supahmi Atin. Aduh, saya suwe iki awake saya mempur. Wah, mbiyen jaman sih dari abdi sepisanan lho ngoten iku. Dereng mriyen sese kenceng. Kenceng. Lah saiki apa ora kenceng? Tembunge ora penak. Kata saya kenceng ibu. Ah, wong urung dhewe bojo lah kenceng. Oh, okay. Yo sih kenceng semangate. Oh iya iya. Ya ora apa-apa ya Dik ya. Iya Mbak Fahmi ya kaya nduk Eka, kaya nduk Wulan iki. Ning pinggir dhewe ndi nggo senen-senenan kancane iku meneng ya urung. Heeh. Saiki nyeneni kancane genti. Saiki dhewe adalah mektor. Ora nek Mbak Fahmi lho Mbak Dar iki sabar kok piyane. Heeh. Ya ning ora ketokno. Bahwasanya kamu pesinden senior ketokno. Nggih. Kae dadi sing junior-junior ya. Kan Mbak Dar sini ku arep nesu rasa bingung gitu. Sing nom-nome karek nukoke uyah kayake Mbak Dar wis luluh senengane mung uyah kae kok. Heeh. Karo gula Jawa. Ya Mbak Fahmi tetembangan. Nggih. Ah, iki sik. Anake sik cilik. Oh gitu. Oh nggih. Ya delok bodine anake sik cilik. Lah kok ngono? Wis pokoke ketok. Titik-titik ing pundi? Ora. Cara manuk-manuk apa, Mas? Iki apa? Manuk. Iki aku ki terus terang aku ora ngelem mau pancen kanca wis lawas. Heeh. Iki no manuk ki ya sanadyan saiki regane lagi ngedrop manuk lovebird iki. Wah, lovebird. Burung cinta. Cendhek to, lovebird ki lak cendhek ning kekekane. Oh, nggih. Kuwi yen woe Mas iki Kusumo kae juara dunia. Oh iya, anu Kusumo nggih. Nyang 1M ora kethok mati. Nggih. Oleh Mas Sikit kae. Nggih, terus nek Badar sini, sapa manuk apa? Kae nuwun sewu nadyan wis sepuh ning pandeganing manuk. Apa? Kuwi dadi simboling Jawa Tengah, podang. Wih, podang kuning. Podang kuning. Simbol Jawa Tengah. Terus rada tua ya rada blawu sih, Dik. Ya ora ta. Nek Mbak Dita. Dita kuwi dawa pawane dhuwur, Murai Batu Medan. Weh, Murai Batu. Panjang ekor 20 cm. Weh, dia nganti apal sak buntute. Apal tau kepaten loro.
Ya, Murai Batu. Mbak Wulan Sitengsu. Wulan Sitengsu ki manuk sing kelaran. Apa kuwi? Kenori. Kenari. Lha kuwi ning Indonesia Jawa kenori. Ya. Kenari terus sing panda. Panda. Ya awake ulune rada putih mripate semu biru erem ngono kaya. Kok biru erem jotosi kok ora enek ireng ngono. Albino, albino. Nggih, albino. Terus nek iki Eka Prihatin. Iki lho. Nomor loro. Nomor loro. Iki bangsa manuk krenyeh kabeh iki loro iki. Manuk krenyeh iki. Nek Eka ya apa? Eka iki manuk ancel bumi. Apa to Mas? Manuk ancel bumi iki ora ngoceh ulese abu-abu. Istimewane apa? Ora ana istimewane yen doyak mlayu. Iki. Ndeloke sing goyak terus nyuk. Nah, cara kene ancel galeng. Ah, ning sawah ning tambak isih akeh ancel galeng adoyak. Iki bingung ini terus nyuk. Oh. Ya. Kok iso mirip ngono, Mas. Nah iki wulan uget-uget iki. Wulan cilik iki. Apa? Oh, aku ora wani dipentelengi bocah kok, Mas. Ora bocah iki apa ta? Iki ya ana nganune kuwi. Iki tilang. Oh, tilang. Tilang. Ora ana sing tuku jer ngoceh. Sake. Tilang. Pas pamer ora ana sing. Aku ya kerep bali subuhan ning dhuwur wit. Jambu no ora ana sing nuku ngoceh terus modar kowe aku. Ya sono. Kok sia-sia. Ya Mbak Fahmi tembang. Napa? Arep nembang apa kremenane? Ya sing rada gumyak. Ayo, podhang kuning. Nggih. Podhang kuning. Ayo. Kok dilingke podhang kuning. Makah. Buka celeng nggih. Nggih. Neno neno. Makah, ayo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggule ising tak sayang mubeng midir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi. Kepranan nuramandu hatiku sansaya ndetru. Ah, Bang Mino ombake serane sun pikat kulut ing bendo. Thank you.
so ing apa catatan tak indi sapa katuma sarwi ngoten dewe ing ale pencok matur nuwun dene Mbak Supah Miatin. Matur nuwun Mbak Cayu. Wah, wis ora tau ngrungokke suarane sing wutuh. Oh nggih ngoten. Ditinggal ngeden barang kok suarane wutuh ya. Kabehane mung gumantung kepiye oleh anu ngopeni, Mas. Ngopeni. Nggih. Nadyan kepiye wae iso dadi 10 wis saka 0. 0. Nggih, 10 wae rung sampurna isih ana 11. Betul, betul. Mula menungsa niku ora nek sing sampurna, nggih. Ah, yang sampurna kuwi mung rokok. Iku rak merek. Lah iya. Tegese kabeh niku ana luwih kurange. Nek ya tak takon suaramu kok wutuh, ternyata tidak meninggalkan ramuan Jawa. Oh, ngaten. Jamu. Jamu nggih, pancen kudu ngoten. Ayo. Genten iki. Sopo? Merek no, Mbak Dita no. Oh iya iki ket mau ora ngadeg blas. Wah. Ya urung ta wong nunggu giliran kok. Giliran iki kaya listrik mati giliran. Maka mriki niki. Lira lirik plerok ane saja piye. Parangku sakul madu madu tiap wulan. Aduh saja piye. Warna-warna tatak ane ote jaman kelakone topir pancen nyoto maca lali budayane bangsa iku dadi ukurane jiwa namun kurang becik anjala rongeh sarawunge prayoga becik dipapatri wis mundhak lho wis dionekke ayu tambah pinter sapoke gathik picis ki mau apa lagune gathik apa gathik glinding ayo glinding ki boke anake picis nggih. Yo, ini gandeng Mbak Dita ini asli saka Banyuwangi. Lha nyuwun lagon Banyuwangen. Lah iki jogete wis kaya kono wis. Wani ngosek iki. Kabeh kanane kok wis matur kabeh iki nganggo proses. Heeh. Wong gelem ngakoni karo ora iku rasane gugu cangkem. Cangkem iki waton muni kok. Ha iya. Terus gratis nek muni. Wah, sing penting kene berusaha sebaik mungkin. Mungkin aja seneng ora seneng kuwi dudu urusane awake dhewe. Sing penting tujuanmu becik. Nah, ngono. Sing penting tujuane apik. Apik. Pokoke kowe niat arep ngosek ya ngosek, ora usah pekewo. Cangkem iki dicencang ra iso minggem. Minggem. Wah. Ayo. Lumpul-lumpul melambiangan. Wong delok iki mung kedelalok kok. Ya, Mbak Dita. Mambiak mayun. Yo. Mambiak mayun emang. Kula nyuwun tulung sing ngendang Mas Wahyo. Kuwi sing bunang Mas Nanda. Nggih. Mas Wahyo niku piyayi tulung agung. Nggih. Aja dirasake kaya pengendang Banyuwangi, tak kira isih adoh. Neng neng wis menyedaki. Lho nggih. Saploke melu pendidikan. Iya. Mula berusaha, nggih, berusaha sing penting apik wae to, sing apik-apik wae. Ayo. Suwarane. Neng iki sing jenenge
sinden ngentekke omah ngentekke sawah ya kene iki. Lha opo? Ayu suarane apik, pawane becik wis S1. Kok ya urung duwe bojo ngopo? Ya urung pestine Kak ya. Kuwi arek golek kurban sik mesti kuwi. Ya ora to. Dongake ndang kagungan garwa. Ha tibane dongake tak pek dhewe to. Wes Pak Haji. Oh astagfirullah. Walah wis. Ayo lali aku gending pelambyangan sing ngrangin Mas Alfian iki iki ora ngrangin piye kok ditekne kok ora diperintah ora ubah dhewe ayo medun sik medun nyekel mic anu golek kontrol dhewe nah iki khusus agar sing nembang dituwulan kok ora gerak kowe iki pokoke nek sing nembang Alfian iki sone kudu wardi kuwi gawan kuwi templek. Maka ditukoke kaos kembar barang. Iya. 1 2. Nyara. Piai. Yo yo. Dari nota moro yo ke. Nusantara. Sabar. Lanjut Bang. Pianyu wangi. Kelat kunang wetan. Sakara. Hei, iki ana sing ngersake lagu Mas. Aku ngaca iki lho nek sing ngersake lagu. Kok dijogeti. Seko tayu. Nanti WA iki lho. Anu HP-mu tak tukuni kene. Lah wong iki tak kira ngrangin. Eh, kowe iki ngopo nyekel mic ora nyuara? Iya. Tanteni ngrangino. Monggo Pak Alfian, monggo. Eh, yo. Ayo. Kudu disebut sik nek ora disebut ora nyuara, Dek. Ayo, Yan. Ayo. Kulon gunung wetan negara yo. Au. Sip. Ini gue story bareng dia. Ya, ya, ya. Aja. Lelan kita sangka. Angkel liat. Angkel liat, liat. Ngapa? Ngapa? Nek Alfian bengok lagi dijogeti urung bengok kok. Rokok sak pak bengok. Ayo. Belambyang. Turuti sing gitu cah. Iki ora nyoro ki plak dongcing. Aja diturut. Wong iki keluyane nek ora kompak ngene iki kok. Oh jadi apa yang nak kompak tu? Kompak ni apa? Kompak ni yang nyogok piring cok. Iya. Apa adanya kompak ni? Bang biasa tu. Yo. Aja tak kau jare mau kan bengok. Bareng gelem bengok belum nabuh ora madeg-madeg kok. Lah lepaske gonge kok. Jogete ora kesel, kupinge bosok lho. Ya terima sama di Dalmati. Kok Dalmati? Wardi. Wardi. Wawur. Cilek ke. Oke, ayo. Langale dadas yuk. Tanda sampur gelangale jomblo.
Joget musuh cak nomi pedot tu susi. Ii mbak ditawis lah ganti mbak Wulan. Aki Wulan. Wulan nindong nindong. Ayo pergi mbak Wulan, bina nak pergi. Malah tak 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 dangdu tak tak dangdu kedahanin. Iji loro telu papat sikil nget aja nyaro bareng sami ramane tak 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 semuhan jaga balune tak tak hati kami kot tanpa satu pertanyaan buat Wulan nggih pripun Pak Dik kok saya suwe saya montrot-montrot nggih mencorong kok moncrot. Mencorong iki mung ana nyanune batese moncrot-moncrot wis di luar batas. Saya suwe kok saya ayu iki resepmu apa kuncine apa? Lha njenengan mboten ngertos ah. Ora ngerti wong mbok dhelekke kok. Kat lahir pun ayu wedok. Oh iya ta. Lah ya wedok apa bagus. Oh iya ya keterahe ya. Maksudnya auranya tambah muncul. Op disebabke apa? Apa kulino ngombe banyu putih? Sak gentonge ngono. Ya pinter ngadi busana ngadi sarira. Lah iki sing tak karepe jawabane ngono. Dadi rupa ayu yen ora ditunjang ngadi busana, sarira ora bakal muncul aurane. Nggih, sing penting ki attitude utawa perilaku. Ah ngentut ki penting. Apa perilaku attitude kok ngentut. Tak kira entute ati. Ya yo ana nek bacek nggo apa nggih. Niki ya Mbak-mbak kaya ngeten iki lari saking Wonogiri. Nggih, nggih. Dadi nduk Iramaka. Iramaka. Ning pun S1 sarjana.
seni. Wah, luar biasa. Duet. Karo sapa? Kali Pak Sarmadi. Sar. Roro Jonggrang lagune mriki Pak Sarmadi. Tim Sar, iki sesuai karo gapurane kelurahan iki kaya wujude kaya mriki Pak Sarmadi karang winarak Gajah Belang saka tanah Plembang nuk renggunung gedene meh padha gunung. Gajah Belang saka tanah Plembang nuk renggunung gedene meh padha gunung. Sarmadi Belang. Pak Kurman sabuk, iki guru-guru seni, guru karena guru vokal, guru dalang, pada ke gajah ini. Kok masa ini gajah geblek, Pak? Iya, ternyata ini. Pak Sarmadi ini guru pedalangan. Pedalangan, pada ke gajah. Ya, seniman. Mula ini ngendika sarwa nganggu seni, tegese, gitu. Semu. Nggih, nganggo semu. Mata niku jenenge wong seni. Lho, urung ngomongne mun tak manduk kowe iki ngempet nguyuh mesti kuwi. Kesopanan kudu dijaga. Etik ngentut. Etik tuh iya. Mulane ta, anu napa semuan mantri, asem bupati dupak kuli ngono kae. Nggih, waton sulaya. Dijaga. Waton sulaya. Moga dupak kuli. Loro Jonggrang, moga. Walah, dipek. Ngono kok jarine guru. Pak gurune ngepek muridnya apa? Kula nyuwun bawanipun mangga dateng Pak Sarmadi. Sinom grandel memanesmu anggu ciwat. Nggih. Kok capek gandrung kali Mbak Wulan. Nggih. Total mriki niki nggon ketoprak. Penjelas sak kulino ketoprak to. Mriki siswa budaya Pati. Nggih. Mriki kemipun. Oh nggih. Kula kudu hati-hati nggih. Nembang kula kapan? Iya, nembang. Iya. Yo. Memanesmu kang jiwa. Hak gawe digandeng. Ruciting galing sing dumah ora ana ganti kono ngemis apa ya iki kan jangan kaya wong picek kok gandeng ya sing mesra to ngono ana roro Jawel jagotmu di kowe di kruwek raine. Diaja, iki gen kaya gatut kocok pergiwo. Pak Sarmadi jengkeng. Pak Sarmadi jengkeng sih. Yo. Like. Mengke bar nembang langsung pipis. Heeh. Dicontoni Mas Garing ngancoti Mas. Mas Garing nyontoni sih. Mas Garing nembang pergiwone Mas Sarmadi. Ngene wae kok ora iso to, Sar. Nah, Mas Sarmadi pergiwone iwakne kula. Ora sudi. Iki mau contoh kok. Oh, contoh kok tombok. Kaya Wulan ya Wulan kok Sarmadi. Sarmadi karo pupuku wis parone bokone. Ayo cengeng. Iso karmu ra karmu. Cengeng. Cengeng monggo. Lah dalah. Yo monggo. Mbak Wulan dipanggil. Panggil sik wong panggil ya dalah. Alah. Yo karo nembang. Umpomo Sarmadi kelakon duta adul ye guys wis sing kurang ajari Wulan kok sing kurang ajari Wulan ala wong dipanku sikile gandul iki karo lho ngene iki ayo iki golek sasaran kok iki ayo mesti lara Sarmadi ora kula niku ngetes kekuatannya tekan ngendi ngoten lho. Ha ning ya aja karo nyampe-nyampe ngono. Ngenaki kunci. Rukmi. Sarmadi dedek ya. Ya, ana anu.
Lumampah tanpa iki wani kok dijujuk iki kleru kowe orang-orang tertentu. Oh, kira-kira lali. Iki tenan iki Sarmadi kendel apa sebabnya ora di streaming? Oh, ngono. Di streaming rangkul wuan tekan omah gecek sing wedokmu. Oh, ayo ekspresi. Tertentu tak tu. Yo dirangkul, dirangkul. Iki bakale siaran ulang Mas esuk. Ati de cilik ibarat ibarat wong nu umpak demo perahu mbak Wulan Genti ngrayu Mas Armadi lumampah tanpa lumampah tanpa setruk Mas. Bu yo gandrung sing apik. Wala. Wala. Sawang-sawangi tak amat mati kok kaya kancane Jarwo ya. Sopo? Opo Jarwo? Ya. Ya nenek nane. Neng matiane. Jalo. Nono temah gonjing angin jeneng pagulingan. Maka yo Lara Jonggrang maka langgam sik anu anu maka maka Pak Sar Roro Jonggrang pancen kowe ayo tenan ora mokal akeh kang padha kasmaran waspadakno prajuritku kalah perang mula kowe dadi wani kobo Pak
no prajuritmu kalah perang dadi wanu bojong kalah yo Damar moyo aku duwe hati sakti pondoso ala perkara tunggang manungsa sun kunduh karo saka pandut aku duwe pepono kanthi sewu sawangi kudu dadi ya sembrang panyuwun Mas Bayu Haji Pamungkas yo wis timbo ae nggih makasih datang Pasar Mati ae Mbak Ulan kan iringan orkes nyu apa sahe kancane nggih nyu sahe kancane. Ya, mari. Wah, edan badak Jawa. Ya, sudah. Mas Armadi wis duet, Mas Jareng tak duetke. Karek sok dengan duo Widodari. Ayo. Oh, ya, Nduk Wulan karo Nduk Eka kene. Eh, golek molo iki. Lha. Kene, Nduk, kene ngadeg kene, Nduk. Lha, apa? Buta-buta galak, solae lunjak-lunjak. Adek cingkrak-cingkrak nyandak sampur nuli tanjak kadek jali manek rupamu ting calon nek iki buron nopo tak sengguh buron kang rempek kalo kowe wewe sing ora marahi aku mati ayo kocok-kocok beli halo kai, halo kai ya, meripate kulite ambak kerok-kerok-kerok-kerok ya, Mbak Dar gani kewe mong kulite mong kulite Mas Gareng yang tengah. Ayo iki Waito karo Puyengan. Ayo. Minak jingga tengah. Waito Puyengan apa? Iki sing diarani penyakit nunggal sawiji yo caluru iki. Waito Puyengan. Iki sing diarani demam berdarah karo tipes gejalane padha iki. Jalane podo wis marake wong opnam. Jenengan aja opnam. Oh, ora, iki anggere mbok gawe-gaweke opnam tenan. Amin. Kok amin? Mulane nek ngendikan niku sing sae kok opnam. Lah kowe sing marake opnam ya kowe kok. Ora, aku lo alus pendiam. Pendiam apa? Ngantem. Pak Haji sabar, Pak Haji. Nah, kuwi alus saiki. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Wah, wong ta iku alus-alus kok tak tani yo ngantem buri. Capek gunung jenggleng dibut loro. Ayo Mas Dreng pilih dhisik. Aku ora ngerti tak pilih. Sing semangat to. Jujur aku ora ngerti tak pilih loro iki. Kowe jare anu arek karo Wardi. Kok Wardi padha lanange kok? Jare milih Wardi. Wis saiki caluru iki sapa sing kepen tak jegleng sik? Aku wegah tuwek nek. Syukur. Anu Wulan piye?
Kula tak coba jenglengane Pak Degareng nggih, Pak. Sik ana sik gelem. Heh. Tapi wulan sik. Heh, wulan gelem. Heh. Bar kuwi paling kumutah. Kepepet. Lah apa, Dok? Arep kaya bokong diketik-ketik anggapen bagus. Ya kok sik tak kebangetan to. Piye ta? Dengkul diketik-ketik kok bokong lho. Ya lah. Kok parah men bokong diketik-ketik. Ya, Dok, wulan. Anu-anu. Saben bengi aku malah keri ya. Tangan apa? Tangannya ini ngandrung-ngandrung ini ya. Becah kok ya. Nyawa jelar rusak jajan aku pope rusak wis. Maaf. Eh, sampung. Aku wis tak ice kok sapa ngrusak jajan aku tak rusak geti. Ayo. Bocah iki nek kaya ha iki bocah Eka, ganti Eka. Ayo. Tak wis ya. Selamat ulang tahun. Apa anu kuwi ning sanggul. Anu-anu. Mana-mana ya ganas pun sama kayaknya gawane Alfian kita ya. Ini wes bola Bali tajar ke aku surah iso ngempet kepengen rusak meneh apa beda. Yo urung tau apa dake gareng liane pengen rusak meneh apa piye. Untungnya saya SMA mahasiswa nu tak kerja ni sabar ora sabar kowe melu ora aku wegah demek jijik no menyek nek wedi sik rada duwe perbawa. Lanang kok jijik lho. Ora sama aku ki. Ora mesti kok ora tak mongonke aku. Ora tegel aku. Apa ta? Ora. Ora apa? Kok nangis ning ngene. Ora nangis saya. Bayi kok nangis. Ora nangis saya. Eh, Dok. Yen manjang. Nano. Nang mung karo jalano. Awas. Iya enggak jenglengane Pak Degareng. Biasa. Eh? Biasa. Biasa iki lho. Iki ora wani ning nganu ya. Apa jenenge iki sing diarani kaya yen kewan landak lho. Heeh. Ora wani ning cedhaki mekrok ngono lho. Weh, jeng wajahe. Piye? Piye? Kaya apa? Ngopo? Piye pengen apa piye? Mboten. Piye, pengen? Ora kok ngono. Aku yen kadung rusak, ya rusak sisan. Emah. Ayo. Dadi, ya. Yo, terus. Ayo diwambung neh, ayo. Iya. Eh. Wani njak kok ngono. Ya apa piye? Kowe iki sing SMA Abjaro etika sopan santun. Ora geruwong iso dikonoke. Lho, kuwi aja ning kene. Aku kowe ora perlu, sing penting belajar sing apik ya, Dok. Iki seni, corekan iki salah satu seni lah kok mbok rusak ning dhuwur panggung. Sing ora trimo iki senimane bukan saya. Ya. Ayo. Hati-hati ya, Le, Dok. Kok Le to? Yo, hati-hati dadi insiden sing apik ya. Pangestune Pak Digareng. Nano. Ayo. Pisan wae. Gunung. Yo. Gunung. Oh. Wah,
wayahe ra aku pirakir. Kudu aku. Pokoke wayahe kendhang titikane gak kok sih. Ndung-ndung lho iki mesti. Kendhangane wayahe piye? Nggih kowe ya. Ya, Bu. Eh, kan dia ada. Bul, Bu. Oh, sabar telu iki. Iki pedhot tak bisa iki. Iya enggak? Enten apa ta? Mang, nyedang-nyedang aku. Aku isih gadi sik. Pak Dwija. Ya yo ngono kuwi. Pak Dwija. Iya. Sarami. Iya. Iya. Ambok kalau kedang ngono maksudnya? Apik. Diambung, Bang. Wah. Seneng. Ya. Op. Op. Lu kok masih nyerang ngono iki? Ora ndang-ndang aku. Wah, gaya iki. Kaya ya wah iki medeni iki. Wah kok ora dandan. Yo. Tutuke gak panas. Yo. Panas. Kok iki ngapik to setan iki rek. Bocah yo ning ngebuk e. Iki ngapike Pak Ido sak-sake. Ayo Parian. Yo. Parian sik. Anu Neno saka Mbak Wulan, ayo. Ya Wul. Ulah gede, ulah gede. Ulah gede. Ayo. Wul. Tuku klereng. Tuku klereng. Menyang Kudus. Nyang Kudus. Pak Degareng. Pak Degareng. Pancen bagus. Amin. Dengaren ulah gede ganep. Kok ganep biasane ora genep. Ah biasane ngenyek. Dhewe ya termasuk gede karo aku begini. Wah, ya kowe ngelel aku tak parani. Yo, Mbak Dita. Rano Neno. Tuku kacang. Tuku kacang. Neng pati. Neng pati. Sing nonton wayang. Nonton wayang. Mugi kata rejeki. Amin. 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 Yo, kaya Mbak Fahmi. Ana coro. Ana coro. Mangani tempe. Mangani tempe. Dijengleng wong loro. Loro. Mas gareng rasamu piye? Aku kepengin rasake apa piyarene? Lah kok letang-letak. Lah kepengin rasake iki piye ora kaya teori ta ya ora iso. Ngopo? Nun sewu Pak Bayu. Ngopo? Nun sewu Bu Fahmi. Ngopo? Padhe gareng mboten enten rasane. Apa iya, Nduk? Mboten saged ngawer. Apa iya? Kowe iki jagongan karo dalang kok kaya jagongan karo bakul he. Kersanipun akrab. Men aku malah seneng apa enaknya tiba-tiba dipelenyek-pelenyek ke aku telaknya lu mau emang anak supaya enaknya ini ke malah ayo ayo lekdar ayo oke sayo tuku ketan karo bayem bakaran wetan tansah ayam tentrem amin ayo ulan cilik ayo Dek, diambung nih, Dek. Ono tuku cireng. Tuku cireng. Ah, sing apik. Dibungkus-bungkus. Dibungkus-bungkus. Pak Degara. Apa tayu? Ambune kaya wedhus. Mung kaya rek ora apa-apa. Nek aku tak ambung nih. Kaya wedhus, berarti aku wong yen kaya wong, aku wedhus. Ora aku ora rebi mek jenengan. Oh. Ya Kak. Ya Kak. Ana nene. Kang sinten? Nggo Mas wah nantang iki. Anu. Pak Firman. Ayo. Pak Firman. Dalu Pak Firman. Lho, sing karo parukan kok malah Pak Firman iki sing di kok nyawang murono iki lho. Endi Pak Firman? Pak Firman di. Mosok mboten ngertos Pak Firman. Lah yo ndi? Sing endi? Sing endi? Oh, asa. Iya, Parian. Nano Neno, iya. Ngunduh ketan kok diunduh. Lho piye to kowe gawe Parian kok Pak Idul dhewe iki lho.
Ini blasok kayak uang ini jenis. Ini tiba di uang tak kayak hidup dewe. Ya, iya weh, tapi ini malah. Gak kuih, anu kaya wong ilo ya lho ya tak. Wong ilo rai ini ngerti kocok, omong dewe, piswono dewe raimu kuih. Terus kaget. Ini malah apa ini kuih. Aku sedih aku. Ayo, kena ketan. Ngunduh ketan kok. Oh iya, ngunduh ketan. Ngunduh beras ketan. Beras ya. Ketan, sing beras wonten putih, enten sing. Iya, iya kok malah cerita ini lho. Kue parian pora. Neng desa aku gitu. Parian pora. Udah kadangnya malah degrak. Beda karepe, ayo. Iya dok, mana nih dok? Unduh beras ketan. Ya. Beras ketan gitu. Iya ya. Bocah nih. Tape ketan, jadi nih tape ketan nih kue enak. Terus piye? Terus dicampur es. Ah, terus. Bapak Firman, lo tungak-tungak nih panjenengan mugi-mugi barokah barokah lan sukses. Amin. Beda karepe. Dawane ra umum. Wis men nek karepe wis ta wis ben. Ses tibone karo gender larase. Ses. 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 Kurang. Ses. Wis pasok malah. Saiki nggo Mas Gareng. Oh, Mas Gareng. Ya, iya. Aku tetep ngelem karo jenengan. Ayo, Dek. Mas yo piye? Mas yo piye piye? Aku ngopo? Piye aku piye? Ora bagus masak lah kene ngene. Ana Neno, ayo. Ana kentang. Wah, ana kethek apa? Kentek. Oh, kentek. Sabutase. Ana kentek, terus. Ana kentek. Heeh. Kuwi kok milene getih. Terus. Lho kok getih ta? Oh, lah iya. Terus banyu to. Lah apa? Dudu. Banyu, kentek iki. Ana kentek. Eh, apa? Parengan kok mulek ya entut. Mikir kok. Ayo. Ana kentek. Ana kentek. Unile. Gone Pak Faridi. Pak Faridi iki sapa? Pak Faridi ning sapa? Sapa? Pak Faridi, Pak. Lho, kok malah tekan piye kentang lho Pak Faridi piye? Ono kentang. Terus ono kentang ning gone Pak Faridi. Nggih. Padhe gareng. Wes jan putane supe Wah, lambeku. Lambemu ditata sik ta. Ayo. Padhe gareng apa? Padhe gareng. Nah. Wajahnya putih, kaya sapi. Kaya memedi lho. Kaya sapi toh. Berarti aku menungso. Kurah sama kaya sapa, tenan lho dek. Eka TLK. Apa wih? Apa? Telek. Alah. Pak DLC. Apa? Lincung. Malah sanggon lho wih. Lagi mlebu, mau ora mlebu. Yo Wulan. Nano. Yo. Pak umpame niki reokan riyen ngoten pripun, Pak? Ayo kan ora wis lumpret kok. Lah kok lono. Yo. Sing lumprete. Kok aja kan Jakarta. Yo, nano. Panas sudah. Nano, yo. Gunung Gunung Ketika Matian Ayo Matian Raton Sarto Lanang. Eh jangan Pak Firman ini kan orang terenyuh aku yo. Apa? Terus yang Pak Firman ternyuh apa? Iya Pak. Keterangannya lah cedha. Lah ora ternyuh aku ya bingung aku. Ternyuh iki tegese ternyuh kepiye? Ya ternyuh ya seneng weweh ngono kae lho Pak J Dono. Alah, ya wis padha dene. Walah kowe iki kere kok mlipir. Ayo Kak. Nano. Pak Firman. Pengen ngerti iki apa lak kekrek lho. Ayo. Inu mane, ayo. Firman ini banyu. Ora arep ngerti Petruk dari Wikrama tak jur-jur tenan iku. Bening, ayo. Ah, langgame, ayo Dok. Nduk Wulan sik, langgame. Monggo, ayo. Oke. Jarak
Gas wae ora apa-apa. Kita maju ketok dadane mundur ketok gigire ngono kae lho. Nembang ya ngono sing tegas. Ya. Nyuwun sewu Pak Bayu. Apa? Pak Firman niku terus wah jan repot niku Pak Firman. Nyapa to? Pak ampun repot-repot le Pak. Tambine iki jan kaya lha terus anu. Ampun repot-repot. Loh tenan. Alah lambemu. Yo Pak Wulan, ayo entuke. Mas, kasih coba mas, kasih coba boleh. Ayo, tutup aja langkah ini. Lanjut.